Ilaheng. Hung Ilaheng awik namastu purnaman sidhep. Anenggih punika ta adeging negari Ngastina. Negari ingkang panjang punjung, pasir pawukir, gemah ripah lujinawi. Sinten ta ingkang lenggahi dampar keprabon ing negari Ngastina? Inggih aja juluk Prabu Pandhu Dewanata. Semangke Sang Nata mangkeraken pisowanira ingkang raka ing Mandura. Prabu Basudewa saha Patih Gandamana dalah Harya Suman. Punika ta pangobyas maraning griya ingkang dereng kawiyosing lisan. Leng-leng ramyaning kang driya liriwang candra katawengan sumu ing tias katu ridan limut kabyatane rujit rem-rem ing deri yama nawung kekuwunging iwang wisesa nyawa jimat pepundhen kula ing Arcapada. Koko Prabu Basudewa dereng metawis dangu rawuh paduka nuwun kula ngaturake pambagya mugi konjuk Koko Prabu ing Mandura ingkang ketemben rawuh kula nuwun Jagadewa Bathara. Inggih Yayi. Kula tampi tangan kekalih pambagining Yayi Prabu. Amung pobyastaning pun Kakang mawantu-wantu mugi katura paduka Yayi Prabu. Inggih Kanjeng Koko Prabu, Harya Suman lan sira Paman Patih Gandamana kepenakna anggenira lungguh sawetara. Inggih Koko Prabu. Inggih anak Ger Prabu Pandhu Dewayana. Yayi Prabu, nalika kula nampi nawala saking paduka wonten wigatos menapa Yayi? Nanging nuwun sewu. Sareng kula dumugi ing negari Ngastina, kula tingali saking pasuryatanipun Yayi Prabu sajak nandhang sungkawa. Wonten perkawis menapa ta Yayi? Kula aturi ngendika. Inggih Koko Prabu, wonten setunggaling perkawis ingkang dadosaken reruwet manah kula. Tan sanes kula mriyantosaken ingkang putra pun bungkus. Wiwit lair saking guwa garba sahingga sakmriki sampun sawetawis
8 taun. Nadyan wekdal menika kula sampun papanaken wonten ing wana Mandalasara. Inggih awit saking dawuhipun Kanjeng Rama panemban ing Sapta Arga. Namung kasunyatanipun tasih dereng saged gatra kados bayi limrah. Koko Prabu, kula mboten mentala ngawoningani garwa kula Yayi Kunti Talibrata, Koko Prabu. Inggih Yayi, inggih. Kula sagah ngraosaken kados menapa aurat ing panandang paduka Yayi Prabu kaliyan pun adik kula Kunti Talibrata. Nanging nuwun sewu. Sedaya perkawis menika saking panguwasaning Sang Hyang Bathara Yayi Prabu. Kula aturi Yayi Prabu Pandhu menika pasrah kaliyan dewa kang murbeng dumadi. Saha Yayi Prabu kula aturi anggenturaken teki meminta marang Sihing Bathara Yayi. Miturut pamanggihipun Raka ing Mandura menapa ingkang nampahan dening putra bungkus wekdal ingkang sekedhik. 8 taun menika wekdal ingkang dangu. Mongko nyatanipun bungkus wiwit lair sampun nglampahi Prehatos, sampun nglampahi Tarak Brata semedi wonten ing saklebeting bungkus. Ateges ingkang putra menika benjang badhe pimilih dados pepetinganing para satriya lan pitataning jalma limrah Yayi Prabu. Inggih Koko Prabu. Mugi dawuh paduka Koko Prabu Basudewa menika mangke numusi mawantu-wantu. Kula nyuwun pangestu paduka mugi putra kula enggal pinaringan luar saking bungkusipun Koko Prabu. Inggih Yayi, inggih. Siang Pantara Ratri kula mboten kendhat nyenyuwunan marang kersaning Hyang Widi supados purunan kula saged luar saking panandang Yayi Prabu. Inggih Koko Prabu. Paman Gandamana kados pundi kananipun bungkus wonten ing wana Mandalasara paman? Nuwun sewu. Menawi anak ngger dawuh dhateng ingkang paman keparengake Jawata ingkang ngakarya jagat bungkus menika tasih gesang ketitik sang saya ndangu saya ageng saya ndangu nggadahi pangaribawa mongko swantenipun bungkus saya dangu saya cetak anggenipun gereng-gereng menika mertandai bilih ingkang putra benjang dados satriya pinunjul ing ngapapak brojol ing akarep satriya. Menawi mekaten paman dinten menika sineksen jagat saisinipun kula badhe ngadhakake sayembara. Sok sinten kemawon ingkang saged mecah yoga kula bungkus badhe kula ganjar sak pertelon bumi Ngastina. Giya majeng trigantal patya marang ngarsaning Srina Lendra alon wiji lengkang sabda Koko Prabu keparenga ingkang rayi sumela atur dhateng paduka Koko Prabu Pandhu Dewayana. Iya Suman, matura ana wigati apa? Mugi keparenga ingkang rayi badhe tumut sayembara mecah bungkus menika napa diparingake? Apa sira bisa mecah bungkus Suman? Inggih saged Koko Prabu, saged. Kula kalian anak-anak kula Kurawa
sagah mecah bungkus. Wah, Suman. Ngomong mengapa lagi wektu dina iki kowe matur saguh mecah bungkus? Apa merga angger Prabu ngadhake sayembara kanthi ganjaran sak pertelon negara Ngastina? Iya. Kowe banjur saguh ngapa ora wingi-wingi matur yen ngono lelabuhanmu ana ing negara Ngastina kuwi mung pengin bondo donya ora saka tulusing batinmu. Mboten mekaten Paman, Gandamana mboten mekaten. Awit kados pundi malih do ing wingi punika Prabu Pandu dereng paring dawuh dhateng kula. So sinten to kangge mecah bungkus menika? Sampun Paman, sampun. Suman yen sira bisa saguh enggal budhal dina iki ing wana Mandalasara kinen mecah ponang bungkus. Inggih Koko Prabu, keparenga nyuwun pamit. Koko Prabu Basudewa, monggo kura aturi lumebet ing kedaton. Saperlu Kembul Bujana. Kembul Bujana Andrawena Koko Prabu. Inggih Yai, inggih. Paman Patih Gandamana, ingsun dawuhi Paman Patih ngawat-awati lakuning Harya Suman. Kados pundi anggenipun mecah yoga ningsun bungkus lan bubarna para nayaka ingsun badhe kondur kedaton Paman Patih Gandamana. Nun inggih ngestakaken dawuh keparenga medal pasilan.
Paman, wonten wigati menapa paman suman imbali para Kurawa? Anak Kungger, Kurapati. Iki kowe kabeh didhawuhi pamanmu Prabu Pandhu budal ana wana Mandalasara. Kinen mecah ponang bungkus. Mengko yen kowe kabeh bisa mecah bungkus, kowe diparingi ganjaran karo pamanmu Pandhu. Mangkiriyen, menawi dek bungkus pecah kados pundi man, kados pundi. Ora apa-apa, malah nek iso patenono. Awit bungkus kuwi calon mungsuhmu besok. Nuwun sewu. Mangke menawi dipun dukani Kanjeng Rama menapa Paman Pandhu kados pundi man? Mengko yen ramamu apa Prabu Pandhu sing duka pun paman sing tanggung jawab. Duh berat ki. Miturut panemune Kakang Kurapati, kepiye matuk lan gatuk apa ora marang panemune Paman Suman? Matuk ya matuk, neng kok mbebayani. Nuwun sewu. Margi menapa Paman Prabu Pandhu menika nuwun sewu. Nalendra mboten nalendra loro, saudon telu saurupan. Ratu sing wasis waskiting esti, ratu sing pancen lentip penggaritane. Menawi mangke ngertos sing mejah bungkus menika Kurawa 100 ditundung minggat saking negari Ngastina dadi kere glandangan ning dalan ora duwe papan, ora duwe dunung. Kurapati, aja duwe panemu sing aneh-aneh. Antepno tekadmu, weningno rasamu ra ono. Amung kamukten negara Ngastina. Inggih man, inggih. Menawi mekaten kula namung nderek. Nanging mangke ingkang tanggung jawab Paman Harya. Iya, aku sing tanggung jawab. Lajeng bidalipun dinten menapa? Ora ketang colok lintang sambur ngobor budal dina iki.
gumlundung ing kesma nenggih sang bungkus kang wus tetaunan tanpa ruanging mung kayu katiuping angin ketingal saya mundak gedhe gumlundung tanpa pernah rineksa kewan galak miwah isin-isining alas lawasing wektu dawane wanci temah manjing dadi tapane ingkang maha kuwasa nyipta titah yeki wus pinentung kanthi permati nadyan wujud bungkus pangaribawane ngedap-edapi jagat Dewa Bathara jebul iki wujute bungkus angger ngereng-ngereng bisa nggeterake jagat Kuropati wonten dawuh paman enggal kerajaan gegaman nger kerajaan gegaman waduh kula ajrih paman kula ajrih menawi kedenangan Rama kados pundi mangerti ya Kuropati lamun bungkus kuwi yen besok dewasa bakal dadi mungsuhmu tak kandhani lamun mbok ora tok sirnake kelungguhanmu bisa direbut dening bungkus apa kowe gelem menapa menika leres ya pancen mengkono yen ngoten bungkus ing kene merganing patimu Kuropati kepiye? Nyuwun pangapunten dipun temani gegaman napa kemawon bungkus mboten saged pecah menika kados pundi paman. Wis
mlaku ana Mandalasara. Kene tak kandhani. Wus pinten-pinten warsa lan laminipun lampah sumedi yoga brata inggih titah Jawata ingkang sipat satawana wujude gajah aran Gajah Sena aja dupe wujude mung Dewi Pangga nanging dudu gajah alasan tetelan turune Gajah Hirawana kalenggane Sang Hyang Bathara Indra mangkono Sang Gajah Sena rumaos sampun dangu anggenya tumitah ing ngarsapada rinten dalu amung ngajeng-ajeng tekaning pati lamung nedya alampus diri jere simpuning Jawata karna mati nglayung pati ingkang nista pramila jroning cipta Sang Gajah Sena tandarbe penggayuh kejawi amung pejah ingkang cinandangan kasuwargan tetunggalaning kaliyan menungsa rikala semana Sang Hyang Bathara Narada mrepeti dhateng ungganing Sang Gajah Sena prakencong prakencong warudayang pak pong kayu bengkok di Tegar Wong Gajah Sena ulun mundi dawuh saka Bathara Guru dene jeneng kita bisa antuk kasuwargan lamung jeneng kita kuwi bisa mecah ponang bungkus ana ing alas Mandalasara. Wah, waduh. Matur sembah nuwun anggening panemu kaki Bathara Narada. Menika pengajeng-ajeng kula benjang menapa kula antuk kasuwargan. Rehning sampun wonten dawuh saking Paduka Pukulun. Kados lampahing wanci ratri kepapak obor sewu biar padang raos sing manah kula Pukulun. Lajeng dinten menapa kula saged bidal ing alas Mandalasara mecah bungkus menika. Ora sak kesuwen. Ya nggih, wektu dina iki uga. Ayo, ulun derekke ana alas Mandalasara pecah punang bungkus kuwi dalan kasuwarganmu. Inggih Pukulun, monggo kula derekake.
kayon kati uping angin sumyak swaraning karenggian samirana mawariris lumrang gandaning puspita ae ana tete sonya madya ratri raras rumadening angkasa gara-gara apa to pratandaning gara-gara amung ngurmati mijirira repat punakawan Kilurah Semar Katong Bolong saha anak tetiga Kilurah Gareng Kilurah Petuk kaliyan Kilurah Bagong ingkang gegojekan wontening madyaning Raramba katon alon alire
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu lan matur nuwun dumateng para